mikir merek niku diudari piye. Bapak Ibu, nek pun dados ngeten iki. Nah, nek pun dados ngeten iki niku botol aqua nggih. Mengke disabuk nggih kerdus ngeten. Jadi 5 cm paling tidak. Tumindak ingkang ngrisak ngeksploitasi bumi menika ananging malah wonten ing tumindak ngrimati pranata dalah tumindak panggulawentah dados pangon anggenipun saged gulawentah wonten ing sauruting tata gesang padintenan kawula tumrap ing bumi menika lan saking timbalan paduka menika kawula sampun ngecakaken ngestokaken wonten ing tumindak ndamel tempat sampah saking botol bekas ingkang ing dinten tempinipun kaginakaken wonten ing dalem pamujan paduka ing Cemangkah. Mugi migunani lan lestantun nyata. Kawula ugi duh Gusti ngaturaken pisungsung syukur minangka wujud panuwun syukur kawula. Mugi migunani tumraping peladosan-peladosan ingkang katindakaken wonten ing pasamuan Cemangkah. Dene bibar menika kawula badhe sang-sang wangsul paduka berkahi kawula dumugi griya kawula paduka berkahi brayat Pak Warsita ingkang pinilar ing papan menika. Kawula nglenggana kathah dosa wonten ing saklebeting kawula ngestokaken berkah paduka ing dinten menika. Mila pangapunten saking paduka estu kawula antu-antu wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga lan ngaturaken panuwun syukur. Amin. Pasamuan Cemangkah Paskah 2026 Pun Sang Kristus